Iki kudu digusik lho iki. Gampengan iki kudu digusik. Soale dayah iki somben sing paling akeh ndridikit arah kono kae lho. Rasane. Iki trap-trapane iki piye Pak Mesan iki di anu apa? Trap-trapane kuwi lek kena golen watune didoli, lek dene ra kena ngono ae gek diuruk neh. Lah iki tunggak kambil iki piye iki? Tunggak kambil iki yo ndangkel lho iki. Lah ora ditanduri cikal sisan ketebak esuk anu ki wis dhuwur sisan. Lah jere kapan lho sampean iki arep duwe gawe iki Pak Mesran? Setu legi tanggal 15 Juni to. Ya meh perek ngono. Saro hajate apa to, Pak? Ruwatan, Kang. Ya pomah aku iki gen sajakane semeblak ngono kan kudu diruwat to. Lah iya lho jatahe ya gek suarane sampean barang bindeng ae kaya ngono kuwi mestine njaluk diruwat lho, Pak. Aku iki lek obo watuk ngono tengah wengi kuwi sampe njumbulke tangga teparo lho, Kang. Iki ora agak-agak diruwat aku ngono. Lah iya to. Ya wayahe mbok ya karo ngrabek-ngrabek ki ngono to, Pak. Sisan gawe. Ngrabek ki sapa lho wong urane kok. Ya anak-anake tanggane to kok mbok menawa timbangane guruwatan ngolo nganggur. Lah ora ning to, Kang. Wis tak tareni kabeh lho tangga-tangga teparo kuwi ora ning sing arep ngrabek ki layak sing arep rabi ngono ya. Ruwatan iki malah luwih penting lho, Kang. Ora kok ke ruwatan ngolo nganggur piye lho. Omah kuwi nek ora diruwat kuwi sok-sok akeh sawange, sok-sok ya trocoh, sok-sok ya ngono. Lho, nyang apa kok iso lek diruwat malih ora ngono? Soale wong kuwi arep ruwatan, arep duwe gawe, omah kuwi mesti didandani, sawang-sawang dilaki dadi resik lah. Mulane sak iso-isone omah kuwi kudu diruwat ben iso resik, ora trocoh lan liya-liyane ngono lho. Aduh, mateng aku. GB Studio, VO Talent Indonesia.